Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد. Nuwun kawula nuwun kasugengan karayon sarta kabagyan mugi tansah sinandhing wonten hangga kita sedaya. Panjenenganipun para pepundhen pini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang satu poneng pamawas mewah labding pitutur ingkang hanggo ngamastuti miring papoyaning katomening dahat kawula pepundi panjenenganipun para rawuh kakung saha putring satu kinurmatan langkung-langkung panjenenganipun Ibu Darwiyati sumarambah para keluarga ing satu kinurmatan ingkang wonten ing kalenggahan dalu punika sinepuhan piyambakipun Bapa Ngadimin ingkang satu kinabukten. Saderengipun kawula matur ingkang kathah nampi menapa ingkang dados pangandika saking piyambakipun Bapa Ngadimin langkung rumiyin sumangga piyambakipun para pepundhen sedaya para rawuh sedaya samya kawula dherekaken manengku pujastawa pujastuti ming rasan Gusti Allah ingkang Maha Agung pilih wonten ing kalenggahan dalu punika tasih peparing dhateng kula lan panjenengan sami ingkang ngawujud kasarasan langsung kasempatan ingkang satemah saged ambabar kita sami makempal silaturahim wonten dalipun Bapak Muhammad Badri sekalian wonten ing padukuhan sawit mriki. Ingkang salajengipun atur kawula ingkang sepindhah panjenenganipun Bapak Muhammad Badri sekalian Ibu Puji Lestari ngaturaken sugeng rawuh dumateng piyambakipun Ibu Darwiyanti ingkang wonten ing kalenggahan dalu punika keluarga agung pisan ingkang mijil saking Banyu Biru RT sekawan RW 8 Jatikuwung Gondang Rejo Karanganyar. Ing dalu punika sinepuhan piyambakipun Bapa Ngadimin ing sampun kepang rawuh. Sepindah malih panjenenganipun Bapa Muhammad Badri sakwarga ngaturaken sugeng rawuh. Ingkang salajengipun mbok bilih wonten ing kalenggahan dalu punika anggenipun nampi rawuh panjenengan sak keluarga. Asung palenggan damel kuciwa ning penggalih panjenenganipun Bapa Muhammad Badri nyuwun sih samudra pangaksama ingkang sageng-agengipun. Panjenenganipun Bapa Ngadimin ingkang satu kinurmatan nampi menapa ingkang dados sabda pangandika panjenengan ingkang sepindah piyambakipun Bapa Darwiyanti wonten ing kalenggahan dalu punika ngaturaken salam saha taklim kunjuk wonten ngarsanipun Bapa Muhammad Badri sekalian kawula tampi mbok bilih wonten ing kalenggahan dalu punika kula ingkang piniji pinaka suri saryanipun sabda pangandika saking piyambakipun Bapa Ngadimin ingkang sampun ngaturaken salam taklim kunjuk wonten asanipun Bapa Muhammad Badri kawula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kahrayon kasugengan tansah sinandhing wonten hangga kita sedaya. Ingkang salajengipun pangandika saking piyambakipun Bapa Ngadimin mbok bilih rikala ing dinten Ahad piyambakipun Bapa Muhammad Badri sakwarga sampun lumarap wonten ing Banyu Biru ingkang saperung ngampalaken balung apisah daging arengang nindal ajute anggenipun sami badhe bebesanan. Kala sampun katur piyambakipun Bapa utawi Ibu Darwiyanti sampun kepareng hangijab nikahaken putra jalunipun Bapa Muhammad Badri sekalian Ibu
ingkang sesilihipun Bagus Reswanda Eka Saputra kalian putra pawestri panjenengan ingkang sesilihipun Diahayu Putri Noviana kalajengaken kawiwaha kanthi prasaja wonten ing banyu biru Jatiguwung ngantos sak paripurnanipun. Panjenenganipun Bapak Muhammad Badri sekalian ngaturaken agung-aging panuwun ingkang tanpa pepindhan enjih awit saking kepareng sedya anggipun kepareng badhe bebesanan sampun kasembadan kaleksanan sarta ingkang putra kekalih sampun pikantuk idipalilah saking ngarsaning Gusti Allah sampun saged samya ijab kabul utawi nikah. Kanthi jumuring pandonga pamuji mugi ingkang putra kekalih mangke nggenipun sami mangun berayan wonten madyaning bebrane agung saged manggena keluarga bagya mulya keluarga ingkang sinebat sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Semantun ugi enggal pinaringana putra ingkang saleh menapa dene ingkang salehah ingkang minangka dadya rengganing Bali Wisma. Yenipun Bapak ngadimin ingkang satuh kinurmatan. Hamba pilih keparing sedya yenipun Bapak Muhammad Badri kalenggan dalu punika ingkang putra kekalih kasuwun kasuwanaken ing dalem mriki estining manah saking yenipun Bapak Muhammad Badri badhe katepangan kalian sanak sederek saha tangga tepalih sarta kasuwunaken donga pangestu pramila. Hanggen panjenengan ngaturaken ingkang putra kekalih kawula tampi kanthi syukuraning penggalih kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim ingkang putra kekalih kawula tampi ingkang salajengipun mangke badhe kawula paringi seserepan ing bab tata ring panggesangan ingkang mapan wonten ing sawit sindon mriki. Biarpun Bapak ngadimin ing satu kinurmatan mbok bilih kala wau panjenengan ngaturaken pinangka sarasarane ingkang panjenengan tindak ing mriki talih utawi tali tresna saking panjenenganipun Bapak utawi Ibu Darwianti kawula tampi kanthi suwara ingkang banglih panjenenganipun Bapak Muhammad Badri mboten saged caos piwangsul kawangsul satraju kalian menapa ing sampun panjenengan paringaken sedayanipun kawurangan wonten ngarsa dalem Allah ingkang Maha Agung mugi dados amal panjenengan sarta pikantuk leliru ingkang salangkungaken sang ngarsipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Ingkang salajengipun mbok bilih wonten ing kalenggan dalu punika kala katur hanggenipun nyaipun Ibu Darwianti tindak wonten mriki sinartan sanak kadang tangga tepalih yenipun Bapak Muhammad Badri mboten kuciwa ing penggalih namung malah kapara kalangkung damel bombong ing manah enjawit saking kerawuhan panjenengan. Jenipun Bapak ngadimin ing satu kinurmatan ingkang salajengipun mbok bilih wonten ing kalenggan dalu punika pepanggihan bahagian wali matur urus rinaos segap panjenengan badhe nyuwun lumengser nyuwun pamit saking sasana bahagian panjenenganipun Bapak Muhammad Badri sekalian ngaturaken wilujeng kundur mugi kundur panjenengan saking dalem sawit mriki dumugi wonten ing banyu biru Jatiguwung Gondang Rejo tansah pinayung Gusti ingkang Maha Agung tangyah manggih rahayu wilujeng hanamung mawantu-wantu pamundhut saking pinipun Bapak Muhammad Badri kalenggan dalu punika panjenenganipun Bapak ngadimin sumarambah para keluarga kasuwun pinar alenggah wonten sasana sampun kasediaaken ingkang saperlu hanjenengi sarta paring donga pangestu wilujeng hanggenipun pinipun Bapak Muhammad Badri kepareng netepi darmaning perdo wonten ing kalenggan dalu punika. Pinipun Bapak ngadimin ing satu kinurmatan mbok bilih ngen kula nampi rawuh panjenengan sak keluarga sarta kawula ingkang pinangka sesulihatur sanggipun Bapak Muhammad Badri kata tukura ingkang kirang tata titi tata sarta prabtitis kula tansah mawantu-wantu nyuwun sih samudra pangaksa ageng. Ing salajengipun wekdal kula aturaken dhateng kadang kula pambiwara ing salajengipun akhiripun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para tamu kagum putri sinedan ingkang kinurmatan Lur Srajo tebing sambi kula atur pasrah tinampi temanten sekalian kalajengaken
Temanten sekalian kaunjukan tirta wening dening njanipun Bapak Muhammad Badri sekalian ingkang badhe kapatesaken njanipun Ibu Sri Lestari wondene ingkang hanya mektakaken unjukan tirta wening njanipun Ibu Wiwik Sari Handayani. Menika sasana kaaturaken kunjuk kadang pemeti budaya campur sari kula suwun ngaturaken gending Ibu Pertiwi sumangga nuwun.